menika lak nggih ingkang sampun sepuh. Sepuh menika boten kok ateges sepuh yuswane ananging ugi sepuh bab kawruh. Kaya ngono. Monggo panjenengan kalian kula menika lak tasih ketingal muda karuna. Pancen bener. Mbok menawi jenengan ngarujuki pripun yen to kula kalih panjenengan sak menika gantos jejuluk gantos asma Kakang. Yen aturmu kaya ngono aku wis tak gawe sasmita. Wiwit dina iki kowe karo aku jika nggo jenenge den berlelat den tembung maneh. Ayo sarene. Wiwit dina iki kowe karo aku nggo jeneng kakek dek lan dek. Kaya ngono tetembungan kakek lan nenek. Kakek lan nenek. Nggih ngene pripun sakubare anakku kae nomor laku ganti jejuluk ana apa lan kae malah penjagaan rek sak jabane omah. Kakek iki. Ngene wae dhewe. Iki coba tak bangun aku kurang mangerteni awungan sapa dilan asmane Sinta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu. Panjenengan menika paring asma sinten lan saking busur pundi nggih, Pak? Bapak Maswan. Menika kapernah garwa panjenengan kang paring asma Ibu Jumiatun. Nun sewu panjenengan kok kersa kawula wonten rampahipun kula kaliyan garwa kula. Wigatosanipun menika menapa nggih, Pak? Nun sewu dalam talangatipun Bapak Maswan. Nggih. Setunggal silaturahim kaping kalih badhe nitipke utawi maringke putra-putrinipun wonten Kakil Geyek lan Inul Geyek. Amargi kagungan sengkala nggih menika kedana kedinipun ruwat Kakil Geyek. Kados singatan silaturahmi panjenengan kula tampi mugi ugi dados sekedhar ing sak mangkene nggih, Pak. Pak panjenengan ajeng pasrah putra lan putri panjenengan. Napa boten sampun ikhlas batos panjenengan, Pak? Kok ikhlas mari batin. Ibu sampun ikhlas. Nah, coba bicara ini tahun ini. Heeh. Panjenengan ampun naliti kalih ateges putra panjenengan ing sak mangkene badhe kula rangkul kados putra kula piyambak. Nuwun sewu, tasih wonten wigati menawi sampun karampung, Pak. Sampun rampung. Menawi sampun cekap lajeng terus sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rezeki sing boten kanyono-nyono. Sampun seprene suwene panjenengan kalian kula anggenipun omah-omah. Iya. Kula nyuwun rina lan wengi kepengin duweni momongan. Dinten menika menapa ingkang kula suwun marang Gusti ingkang akarya jaga sampun kasembadan Kakil Geyek. Iki sing kok antuan-antuan sing kok tono-tono lan wengine apa senajan ta iki ora putrane dhewe iki dibelko kaya putrane dhewe. Ade lawang menika lak wis entak antu-antu dados kula boten bakal mbedakaken menika putra titipan napa putra kandung kula ki ambak. Kudune yang ngono aja timbang cindilan bang cilatan. Ini lagi ya. Kakil Geyek. Anakmu sing kakung kae kapal mau mah sing wedok kae coba to wis perawan to mbok coba kae diora-ora masak aku tak nang mburi betul telo kae ini Anggih panjenengan monggo bedol telo mangke nek sampun pikantuk telo ampun suwe-suwe dan dibutuh mriki mangke tak godhoki. Wis coba kae tak dari masak aku tak nang pungkuran ya. Anggih ayo Pak padha masak.
anakmu Adang. Anggih. Lah kok kae dandang padha pecah dosa basa apa mbok amuk anakmu sak lorone kae. Kakek mboten kula. Ananging wonten kewan gedhe dur sing ganggu gawe. Yen to kula ngerti menika mboten katon kewan menika. Hani pawon menika tansah kocar-kacir kakek. Dadi kowe karo anakmu doyak karo kewan sing gegir ora katon kan. Kok ora mlayu neh ini legi. Kakek ampun mekaten. Kula menika sampun mlayu. Delek wonten gubuk sing panjenengan damel rikala semanten. Iya. Ananging kewan menika ugi ngoyak-oyak kula kalian putra kekalih kakek. Gubuk kae diorak-areke. Anjing. Kowe yo mlayu maneh. Kalau sampun mlayu wonten kebon tebu sing mriku panjenengan garap winginane lah menika kebon tebune mosak masik diocar-acar kalian kewan kegirisi menika lho kakek ya. Ini legi ya. Kakek ya. Aku nembe wae eling nalika bapa Mas Wandala Ibu Jumiatun rak pasrah putra lan putrine. Nggih. Bocah kae jeng reget ijen duweni lelilip. Oh, nggih kakek kula ki nembe kelingan. Mulai dari ini aku coba toh pundutke jalan seneng pepungkuran kae kanggo selamatane dina lan begini anakmu kae. Anggih bakal kula pendhet iki. Pusaka. Pancen yo kuwi sing tak kersake iki bakal ndak kalon kono janggane anakmu sak lorone. Anggih kakek ya. Ini lagi ya. Sak sampunipun bocah sak koron menika panjenengan kalung ngarepe janur kuning. Lah kok pasariyane tansah jemplora tambah sumunar. Sing lanang tambah bagus tambah manis sing wedok alah tambah ayu lho kakek ya. Ini lagi ya. Kakek ya. Kabeh ngono saka gedhe katiasane janur kuning kae. Anjing. Cahya utawa sing temrun saka dhuwur kae ini. Anjing kakek ya. Ngene lho ini. Sekarang tak mau Adang karo anakmu. Nggih. Ora wis docar-acirke yen to iki dina aku enak kabeh nek sak jane rompo apa ya patut ini. Aku ini lagi ya. Dados panjenengan menika gadah krentek yen to badhe ngupadi rezeki wonten Kutaraja. Pancen bener. Ananging kakek ya. Nanging piye ini? Panjenengan kalau wau lak nggih matur yen to bocah sak korone menika nandang Sukerto. Heeh. Panjenengan kalian kula rikala semana lak sampun slamur laku. Kaya ngono. Pripun yen to bocah kekalih menika dipun slamur laku ugi kakek ya. Iya, iki dina bakal ndak slamur lagu ini. Nggih. Kenang Rudi Arta Nugroho Joko Jlagur. Joko Jlagur. Kala genduk Naila Zahra Firdausiah Perawan Jlagur. Perawan Jlagur. Yen to kados mekaten panjenengan mbok menawi badhe tindak wonten Kutaraja. Lajeng mboten semelang ananging panjenengan lak nggih emut kula nembe dados ibu dereng campen anggenipun ngomong putra kekalih menika. Lanjut. Kula nuwun kanca rawang kagem jagi keselamatane bocah sak kalih menika kakek. Ini lagi ya. Kakek. Yen aturmu kowe njaluk kanca rawang ana sak jane rompok. Sejatine anakmu lahir cenger ana alam donya kowe ora kaejenan. Mun sedulur tua papat cacahe ning maujud badan halus. Kados mekaten. Upama iki dina tak cepet dadi badan kasar, tak jaluk aja wedi ya. Mboten kakek ya. Bismillah. Nggih. Supaya amarah alam mutmainah. Jadi saya wujud
penting sedulur yang tua anakmu cepat selepan perawan syukur. Iki coba datang mulai ini. Semoga kakek. Ya, subiyah hamarah ulama mutmain. Sekawet bebas kenal lu tak cipta dadi badan kasar. Iki dina ora takone nak kabeh lu nggo jigrang selo tumpang mari basane. Ning kowe tak kon jogo, mau kiwa tengene kadang manuk uga dadi kanca rawane dene legaya apa ya saged ya. Ini legaya. Kakek. Selak kawalan agonku putra raja. Serang-serang adem selamat aku jaluk pamit ini. Semoga akan kakek ya. Atas kakek ya. Thank you.
Sophia, amarah, mutmainah lan al-amah. Kini sakjroning atiku kok tansah sumeleng, pikiranku kuwi ora kepenak. Mak tratap sakjroning atiku, gak rungokake ana swara kewan sing gegirisi angin, ora ana kasunyatan katon ning gone papan panggonan kene. Sedulur papan, kowe ra tak utus njaga putraku sak kloron Joko Jilagor uga si Prawan Jilagor. Ana kahanan sing kaya ngene iki lho aku dadi kepikiran, saya putraku sak kloron kuwi ora ana katon ning gone papan panggonan kene. Banjur nang di papan jenenge sedulur lanang kuwi sedulur papan. Mutmainah, kowe arep matur apa kok kula tok? Pancen bener ora mung kowe, ananging uga ana Sophia, amarah, alwamah. Pancen duweni kewajiban momong lan jaga keselamatane putraku sak kloron sing ditakonke ning legaya kuwi. Sedulur anom ora ana katon ning gone papan panggonan kene, coba celuk ana supaya Joko Jilagor uga si Prawan Jilagor ki teka mrene. Amarga ning pepungkuran kowe wis tak cepak-cepak emak eman. Uga mau uga rampen kanggone atus wis cemopak kabeh. Coba undang ana sedulur anom ben teka ana panggonan kene, Mutmainah. Iya. Banjur pedhot-pedhot sak dhuwure rompok kene. Banjur pedhot dari mangan sak dhuwure rompok. Banjur pedhot kuwi ilang. Sedulur manung sak kloron uga ilang, Mutmainah. Sophia, amarah lan alwamah. Apa
Paring pangalan aku kukun kita dapat bayar dan aku kelawan kabar bisa mengasih aku putih maya asmani kaki uga keceruk lemah tak kira perkara isi karena pandangan kaki kalau semua aku percaya kita tak sawiji sing bisa boleh inong di papan tunungnya hilangnya putraku sakoro Sapyan amaran put maingalan anak elong-elong rendut bungo orang gusti engkang berbaik tumami ukur mutu lakon enggal enggal karampungan dan sekelar malam sakoro bisa ditamu ada marang kakil-kakil enggal enggal kotor kita sunyatan ini butuh karo padatan aku balik ke papa karo tawang-tawang tangismu banjur tak ngerti oma podo ratu moto aku ramah ngerteni anakmu sak lurone mapan ono ngendini ini lagi sakiringipun matur kula nyuwun agung pangapunten ini lagi menawi atur kula sak mangkenin ndadosaken panjenengan menika duka kalian kula sedulur papat kaki legi ini lagi kuwi garwaku donyaku yo bandaku coba matara kanthi gamblang bakal ndak rungokno ini panjenengan sampun masrahaken putra sakloron iki menika Joko Jagot lan Prawan Jlaku ananging kasunyatan kinten menika boten kados panjenengan lan kula kersakaken tegese kepiye ini putra sakloron sak menika morca kagem pangapunten kakek ora ndarbeni putra bareng ndarbeni putra wae tledor anggonmu Joko kamangka bocah kae kedudu putrane dhewe mengko yen ana wong tuane loro rawuh bakal isen wirang apa sing tak tampa nini niku ingkang kula sumelangki kakek nggih nini legi kakek yen iki dina kelan aku tansah tutup pinutune bakal ana rampunge siramu tak aturi munggah ana sanggar pamujan paminta marang Gusti kang gelar jagat supaya bisa bali dekat anakmu ana ing pangkonmu nini kakek nini legi bakal wonten sanggar pamujan nuwun mugi-mugi putra sakloron menika enggal-enggal kepanggih kakek kalau aja kedating donga nini nggih wis sak papate muni sagu Joko Bok kiwa tekane kadang mano ning iki dina kadang umurca wae padha ora mangerteni mutmainah wis sing duweni aji gondo pangrosalan panglimunan wis golek ana ngerti papan duluwe kadang mano lan kowe kabeh aja elak kabeh sak jane rompok pemoto lakune mutmainah supaya bisa baline kadang mono pengarepane kaki lebih kaline mula ge rasa kaswane iki tinggal budala gak bagus Supiah amarah hula malang dewe bae sekawen tak kawan golek yo nang ngendi papan dhewe kadang mono ning iki dina kowe bali ana pengarepane kaki legi ora nggo kadang mono mutmainah apa kang dadi setiamu lho menika ingkang nyidra kadang kula anom lan kula kaya dadi kewan kangge virus kang nyidra kadang mono yen sekawen te padahal tak cetok badan kasar iki dina bakal ncetak dadi badan halus maneka kekuatane jiwa kali kadang mono mulai rasa kasone iki dina galak ora ana bagus mandet satria satrio tejo sraksana te jana kayar kakak kamludang gabrikel malang markat bener bagus yen sira satata jalma sapa kang dadi dosaran lho
lumrahe menungso urip kon pinakon sak tengahing marga catur. Ya kuwi iki kaki legek kang dadi aran kuwi kerja bagus. Ulah, eras pantas kok, beneran. Iya, Wah, bisa karo. Lo empang panten. Aku harus lagi janji padaku. oh, Naliko, secara tanah pulau Jangan pengasih bertolak yak santo. Kaget eneng barang. Aning yo gini. Aku pun yang bisa belimbing itu gini. Orang tahu saya jadi Bapak Mas Wan. Iya. Ibu dunia tuh. Iya, Bapak Mas Wan dan Bulan Putro. Lalu Cacai, Rodi, Arta, Nugraha, adalah Naila, Zahra, Firdausia. Saya juga berani bocah ono kedua. Hanya yo ini. Tak ngomong so. Tak kena orang bisa aku. Tak gigit orang bisa aku. Bapak sampai tak itu. Yang kowe takon apa sebab sawise kono ada kalau mangsa putrane Bapak Maswan sak warga kae ora ndadekake ayam tentrem sak dene bogar pakmu. Malah rasane panas pedes berat. Mergo kulane marang janjine kaki legaya kali legaya wis semua. Kowe kono ada kalau mangsa titi sing bapak kami bokowo sing nandang lali lan sing nandang sengkolo. Mula waktu dulu lagi Bapak Maswan sak warga kae wis eling kuat sengkelane putrane malah kaporo bocah kae ndak kalung ngaji salut. Kang wujud janur kuning ora tandhake bocah kae bocah kang wis suci ora duwe getek cilik apa wae mula gelap sayuta wektu dina iki putraku entuk yo ndak jaluk ora entuk yo ndak jaluk upama gelap sayuta bakal sembadani kaya bagus barat Sobek tentu Bonto iya Mewan jeruk putramu sudah dunik buka Bonto kamu Upamo Iki dino Saya bertolak laksanto Dari berbono Dari tetap hujan Menotok hadini putramu iya Aku sagung dan karikat dia wonten donya wujud bakal ndak wujudnya kaki panjaluk kowe dalam aspice swasa prana busana sing bobdar kaya waton siji aja mudune lintang kelawan rembulan kae kerja bagus